Dadi dewa Punakawan. Kowe wedok nggih. Kowe sing ngakon sapa? Sing ngakon lan iki lho. Sutradharane iki. Sutradharane iki. Dijunjung lah. Lagi kirip-kirip arep sak leran kok. Dijunjung ae. Arep turu kok. Kancane nabuh gebrojos kok turu. Pancane mempengi ra mung penggambang kok turu. Terus iki piye Kyai? Kae Bathara Guru ke ben dandan dhisik. Kyai si raja kleru tampa ya Kakang Semar. Aku ora kleru tampa. Lagi ndek kapan aku ngandani kowe? Lah kok saiki wis ngono meneh iki lagi ndek sore mau to. Iya Kakang nanging titi mangsa iki ora perkara ulun nasar sing laras saka adeg-adeking bener lan adil. Nanging sejatine apa ingkang kula tindakake mau ngawekani amarga donya iki nadyan kebegan angkara agung nanging ya merga saka mungkaring angkara murka mau bisa dewasake jiwane jiwa satriya. Ora susah Kakang gunem sing tanpa guna. Saiki karepmu piye ngene wae Guru? Waduh Kakang, tak kira Kakang Ismaya ora bakal kekilapan sang jiwa minaya dewa kang asale ya wis apa wis sing rancaan ayo tangi kerja. Blangone sing dicopot digone ayo kerja. Ayo. Diajar wong Pandhawa gawe amu-amuan dina iki ayo makan kok.
Purwomadya Wusana lelampahan bagus wisanggeni wiwit dumados wonten alam donya ngantos dewasa ingkang nyatanipun tetep tuwajuh nindakaken dharma kasatriyanipun mugi-mugi tetep andayani lan pantes tinulat sinudarsana ingkang dados pengajeng-ajenging tumrap negara lan bangsa ngayomi dhateng ingkang ringkih marsudi dhateng kautaman mugi-mugi tetep anjaring bawana lestantun Pandhawa mama ngantos ingkang benjangipun kanthi wayangan dalu menika mugi-mugi Eyang Jaka Sagutra manggih ayem tentrem bagya mulya murah sandang pangan rejeki kathah berkah barokah melimpah ruah Allahumma amin. Dipun paringi sehat yuswa panjang Allahumma amin. Sok taun ngarep wayangan meneh Allahumma amin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan sedaya mangke hayu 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 rahayu.